Mas. Nah, ini ada bos ngene iki biasanya nular, Mbak. Nular. Ini tadi Ya. dari Bu Nani ya toh. Lah ini kok langsung maklumting. Ternyata ada surat dan ada layang dari Romo Martinus Ngarlan wonten ing Keuskupan Purwokerto. Ini kirim salam, minta capek gunung kirim 1 juta rupiah. Matur Luar suwun biasa. Romo. Iki ono, Mbak. Apa iki? Fragmen Suminten Edan dari relawan Pager Paroki Santo Yusuf Pekerja Paroki Gondang. Ucapannya selamat ulang tahun Paroki Wedi, semoga sukses selalu. Sesuk ono duwite. Oh iki alun-alun. Alun-alun. Ya. Alun-alun ngendi? Ji, ro, lu, pat. Wah, 400.000 suminten edan iki urung iso edan iki lagi setengah edan. lah biasanya piro nek iso edan? Soalnya wis edan ki tambane larang. Oh, biasanya piro? Obatnya paling ngono minim ki 1 juta. Waduh. Tadi ki DP dulu ya. DP dulu, suminten edan. Yo, permintaan dari apa ki mau relawan Dari Parok Gombong ya. Iya. Paroki Gondang. Nah, iki mau capek gunung dulu apa mau ini dulu? Mana Suminten edan. suminten edan, Pak? Pak, apa jenenge sampe gunung? Hah? Sumi sing edan sapa? Tatin. Elisa, mbok pisan-pisan Elisa sing edan aja aku terus. Rawangun. Wangune ning sing edan Elisa napa Tatin? Elisa. Aku ora ngomong loh. Penonton. Elisa. Penonton. Hah? Suara terbanyak sing edan kon Tatin. Yo, Lho, Tin. lawane sapa lawane? Solikin. Ayo Kin. Ayo Kin. Soleh duit 100 Kin. Maju Kin. Enggak Kin. Ati sepati Mas. Kowe kok majuan. Ayo bareng-bareng. Non Arep apa? Poromiarso. Mriko ajeng wonten pasugatan inggih menika ketoprak ingkang boten pati sae. Mriko ajeng dipun dapuk Solikin dados sapa? Broto. Lajeng sumintenipun inggih menika Nyai Tatin Titot. Kok ora nyai? Sapa? Tatin duwe. Tatin Titot. Nyai iki tulisan nang kijing kae. Nyai. Lah aku sapa? Aku dadi opo? Kowe dadi mbokku. Cempluke ya Riza. Anakku iki kok. Tadi kok ngene lho, Sa. Mas Solikin sama cemplok sama suminten dadi suminten ben ngerti di cempluke ngono Oh iya. Cemplok ajeng kapatah dening Oriza Sativa Sapa? Pari. Lan kula dados ibu-ipun suminten. Sumangga mriksani. Den Mas, Piye diajeng? panjenengan boten seneng to ketemu kula. Ya seneng to wong ketemu karo calon garwane kok. Kok kados boten seneng to? Seneng kok. Saestu. Heeh. Lah nggih panjenengan tresna to dhateng Ayo kula? tresno to wong kaya ngene kok ora tresno. Saestu Kang Mas. Heeh, raketan rada ndredeg.
lho, ampun dora lho. Ora mbok bedahno apa? Bedahan atiku tetep anone ning sliramu wong ayu. Alah napa nggih to, Den Mas? Tenan kuwi. Ora ana wong wedok liya liyane sliramu. Wong aku ki ngimpi ya meng karo kowe terus kok. Gek ngimpi napa? Iku ora ya ngimpiku ki numpak kapal bareng ngono Oh, lho. ngaten. Lah nggih kak nggih pacangan kok nggih. Lah iya. Den Mas, menika sampun sak atawis dangu kula kalian panjenengan sesarengan ngoten lho. Kula pamit nggih Den Mas. Lho, arep nanti. Mengke Aja pamit sih, gandrengan dulu. Oh, Gak gandrengan. nganggo caping gunung kuwi mau jenggelengan ngono Oh sisa. iya iya. Yo. Apa-apa? Anjeh Kang Mas. Piye? Mboten sida pamit kula Kang Lah yo Mas. aja pamit wong lagi wae ketemu aku rak urung ninggali to. Mbok bilih panjenengan badhe nembangaken dhateng kula Kang Mas, nembang napa ngoten? Tandha tresna. Oh ngono. Nggih kagem kula. Cek cek. Napa kemawon kula seneng? Napa mawon kula seneng? Ya iki tak tembangke Nggih. kanggo sliramu. Nggih Kang Mas, nggih Kok Den kok Mas. tak jenggleng ya? Heeh. Kok nek tak jenggleng kowe mapan. Cangkeme dilaras. Sing bener, sing nyanyi sing apik. Saben bengi sakmono lho Ken. Saben bengi, Saben bengi, saben bengi, piye to? saben bengi sing Benakno, penting Bro. ya Dik ya. Nggih Den Mas. Aku mbok apa ya? Arep ping pira-pira isih kuat. Soale musuhe kaya ngene. Nggih ampun kesesa, sabar yen nggih. Lah iya, Gek nembang. sepira ta? Saben bengi nyawang Kedah Mas lho Den Mas. Den Mas, Piye? suwanten panjenengan menika sae. Ning lenjeng-leng kirang pas. Kurang pas. Nggih. Nggon endi? Lah jenengan dereng jeleng kok jenengan pun ngeten. Wis tak polke iki urung pas. Yen memajang mung karo janur Ayo Den Mas. Monggo Den Mas. Lah, lumayan toh. nggih radi kraos ya. Pokoknya boko sithik ku nek wis mentok apa? Ngono kuwi penak Nggih, kok Den Mas. suwe-suwe. Yo Mang lajengaken. kembang wae watok Mas Broto nyanyi. Wis, PN Den Mas. Iya. Sepindah mawon ampun imbah-imbuh. Lah Den Mas Broto kok kodok. Wong sing ngalus lho, wong jengleng kok mekangkang. ayo isone mekangkang e. Sing Piye? alus, sing alus. Lah yo Den pengen Mas. pindho sih. Rak pertama iki bisa njuk Nggih, pindho, njuk ping nggih. telu ngono lho. Oh nggih. Nggih ampun kerosan ngoten lho. Ya. Alon-alon mawon. Ya. Dirasake. Terus apa ya iki? Sak cerita. Den Mas, ampun kados ngaten to. Lah ya nek kok nek ora metu piye? Oh
Lah iya to. Pacitan sarwi Wes. pen alon-alon ki yo penak dolan ya. Den Mas. Wah, jan angler. Kaya numpak jaran. Panas, Panas Den Mas. panas, udan. Yo, ayo yo, aja mepet-mepet. Ora oleh mepet. Angsal. Oh, oleh kok. Kan pacangan. Lah iya ya bebas ya. Bebas Den Mas. Mepet karo dilebokke. Iki nang dejo Den Mas. Oh, waton kowe Den Mas. Lah ya ora apa-apa to, nek ora mlebu piye? Rak ya ora iso. Iya, Mas. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Panas udan. Udan panas. Aling-aling. Nah, ngono lho ditambahi ngono lho. Nah, tekelone ndase ireng wong wis tuwek isih iso ngalor. Apa tak? Guru lagune. Nggonku wis ket mau iki. Nadyan wadon sarta Den Mas. Kok sini Den Mas? Den Mas Brata. Panjenengan kok isa-isane malah nggawa wedokan iki? Lho, iki udu wedokan iki katresnanku. Katresnanku maksudnya panjenengan mau ngerjakake degan kula opekke, kula pemekke kok malah jenengan mlayu. Lah kuwi mergo meng tak nggo alasan kok. Maksudnya Ben aku iso ketemu karo kowe ya. Enggak Den Mas. Menika sinten to Den Mas? Aku ya ora ngerti iki sapa. wong lanang pancene ngono kuwi lambene. Mau karo aku bar nananina kok saiki karo iki. Nananina apa wong aku rung nananina kok. Loh, jenengan mau ngersake mi? Hah? Ayo Siti. Lah ya mulane kuwi lho panjenengan kok langsung isa-isane karo iki. Sapa iki? Kowe sapa? Iki Aku cemplok Mbak Yu. Iki ta sing jenenge cempeluk. Aku pacangane Den Mas. iki Den Mas calon Broto. bojoku. Den Mas, jenengan dadi wong lanang aja mencela-mencele ya. Lho, mencela-mencele kepiye? Panjenengan jarene wis dijodohke karo aku. Kok isa-isane karo iki? Lho, sing jodohke sapa? Loh, bapak yang jenengan karo bapakku. Lah sing arep rabi iki bapakku apa aku? Loh, nek jenenge wis dijodohke ya manut karo wong tuwa ta? Lho, ora kudu. Jenengan nampek wong wedok jenenge. Ya aja ngono, katresnan kuwi ora iso dibeksake lho. Katresnan kuwi iso muncul iso pruntul. Iso. Dipiyekke. Mergo tresno kuwi jalaran saka kulino. Lah, Nek jenengan kok kulino karo aku kok
dadi tresno. Ning aku wis kulino karo Wis Cemplok. kulino karo aku Mbak ya Cemplok. Oh ngono to carane. Iya. Mas kowe mblenjani karo aku. Kowe sebagai wong lanang iso nglarani wong wedok, kowe titeni ya sesuk ya. Titeni kowe Den Mas. Titeni aku ya ra wedi. Ayo Den Mas. Ayo. Piye to? Iki Simbok iki lagi anu apa sene? Apa? Lagi ning wingke iki lho, lagi ning mburi kok ngerti Lagi nguyah? Simbok sa. Lagi nguyu. Lah, iki sing sopan nek karo Simbok ki nyene, seni. Lagi Seni. nyene. Nah. Mbak, aku arep takon karo sliraimu. Karo mboke kok kaya ngono to, Ndro. Iki ki aku ki sido dadi bojone Den Mas Broto apa ora to, Dek? Den Mas Broto apa ora? Sabar. Ambekan se. Ket mau sambekan. Ngene ya, Nduk. Piye kowe pertanyaane apa balenono? Alon-alon. Aku sido dijodohke karo Den Mas Broto apa ora? Rungokno kanthi premoto. Permono ya permoto. Mbok nek koclok. Ngene ya Den, suminten. Broto kuwi dudu pacanganmu, dudu bojomu kuwi calone Cempluk. Dadi kowe iki aja kok njangep mengingini. Aja kok kowe mepengin apa sing dudu dadi duwekmu ya Kok sih to, Mbak? ten Sik meneng sik. Aku kan wis pesen perias. Aku ki sesuk calone ditandani nganggo pae sageng sing klambine semene ra nganggo klambi kae lho. Maksudnya klambine meng kembenan. Terus kok Den Mas Broto sing ora nganggo klambi kae lho. kok ora klambi piye to Jenenge pae sageng ki ya ngono kuwi, Mbak. wis pesen. Aku wis ngundang kanca-kancaku do takon nyanyi sesuk iki calone campur saringan, wayangan, jatilan kabeh wis takon lah, Mas. Ora apa-apa ora dadi apa. Kuwi lak mau lagi mbok DP to. Ora apa-apa nek ora sida. Bangane kowe sesuk isin nek sing lanang ora tresno karo kowe. Sing jenenge kuwi iki wis duwe pacarane dhewe-dhewe. Dewa karo Dewi. Nek ra seksa, ra seksi karo ra seksa. Nek sing jenenge Broto karo Cempluk. Nek Suminten ya urung nemu jodone aja kok kowe kaya ngono. Saiki Kowe golek tak takon, jodoh. saiki tak takon, Mbak. Piye? Aku wis dadi bojone Den Mas Broto. Sing rugi sapa nek ngono kuwi? Aku wis bayar kabeh lho, Mbak. Ra apa-apa sih mbok sing rugi lek ya duwite sih mbok to. Untu duitku dhewe kok. Kowe entuk duwite saka sapa? Saka Ramadi. Oh saka Rama, berarti duit umat kuwi. Nek duit Rama ki kira-kira duwe duit apa-apa. Rama kuwi ki memang kudu kaul miskin lho. Ora duwe duit, dadi ku duit Aku umat. dadi Kok masih- nggo DP pernikahan kuwi ya kuwi jenenge penyelewengan kuwi. Ya sepenting duit wis nanggon aku, kayak kuwi wis hakku to. Aku arep tak kake ngendi-ngendi kan wis manut hakku. Ora ngene lho, Ten, kowe sing sabar. Mas. Sing jenenge Broto kuwi tutu dadi jodohmu. Awak dhewe kowe iki wong anak warok. Wah, aku ya ora dadi Kok sak golek karo mbak ini karo iya. Ojo ngono kuwi, Den. Ojo ngono kuwi. Kuwi foto bisa. Ora apa-apa, sesuk tak goleke sapa liyane. Karo Simo ban yo Mimi kok, Mimi kok mimik meneh iki piye? Samene iki kok kon mimik nggon aku. Aku ya piye iki? Mbok nek ra duwe Mimi iki. Tak duwe kaya anakku sing gedhe
si mbok Inten dudu Den Mas Broto Pinten iki si mbok Tak kira Den Mas Broto. dudu iki san Den Mas Broto nanti. yo ning kono wis karo kono pacanane ya anakku Den Mas Broto. Minten kowe karo pengen Den Mas Broto. Den Mas Broto. Den Mas. Kok saiki nganggo topi to Den Mas? Ala jenengan kok Den Mas. sing eling to ten sing eling to ten iki kok dudu iki dudu Den Mas takonono niki panjenengan apa Den Mas Broto Iki jenenge Midi Nanti Sumidi nang endi Den Mas? Oleh duit. Den Mas Broto. lah ya bener iki Den Mas Broto iki wes iki bener iki Den Mas panjenengan cinta dadi bojoku to Den. cinta apa-apa ya Den Mas. gelem aku. Mas Broto tak ngestoni nek iki Den Mas, lambene dicopot Den Mas. Buyane, pangapunten nggih Bu, gak apa-apa ya. Izin lah, anakku rada ngene. Dimaklumi mawon nggih Bu. Iki dudu kaya salaman wae salaman ya ngapura. Itu Den Mas Broto. Alah, Lah buyane piye nek bojone ngono? jenengan to. Alah, ning duwite enggak aku to iki. Jangan minta ki ngisi-ngisini ora. Den Mas Broto nanti nang pojokan kono kae. Ndi to? Den Mas. Minta nanti saya kering. Den Mas Broto cantik ki. Nek Bu ngapunten nggih, jan anak kula niku Mas Broto ini tidak sapa iki luwih. Minten! Mas jan kowe iki jan mumetke si mbokmu iki. Si mbok iki rom Sing ora duwite diparani. Gusti Allah, nyuwun pangapura, anakku kok dadi kaya ngene. Pamit. Alah Rama. Iki anak kula dados endah. Terima kasih. Iki calone anakku sesuk ya kaya ngene iki. Iki anakmu Broto. Heeh. Coba sayang disayang. Kamu mau jadi anakku? Enggak. Enggak ora. Ya. Ini mau foto dengan semintan. Maaf ya, Dek, ini agak gini ya. Maaf ya. Siapa sing gini? Ya yang maju lo ngisin-ngisin ke mbok mora. Aja kaya ngono kuwi, Minten sing eling. Nyale. Akar golek Den Mas. Iki Den Mas Broto. Udah Den Mas Broto kok tuwek. Nang kene. Den Mas Broto nang kene. Den Mas. Minten, Mas Broto. Minten. Iki Den Mas Broto tenan iki brengos sejan kaya pager kecamatan. Alah. Den Mas. Menika saestu Den Mas. Matur sembah nuwun ya Den Mas. Panjenengan Aku Den isin Mas Broto. Oh, Iki ra omah lho ra kaya ngono. Rama ki ora menikah lho ra. apa jenengan matur sembah nuwun ora mane pelit kirane. Kayak lho, Den Mas Broto. Oh, Den Mas Broto wedok kaya Den Mas Broto sampeyan ngenek duit ya. Atur iki wedange sapa utang? Atur sembah nuwun nggih. Wis yo Ten, kok aja kaya ngene. Sugih mendadak ya ben ngedan. Ora urusan iki ya. Aku isin lho dadi mbokmu nek kaya ngene Oh, iki. ini kendani, Bro. Bukan. Tiba bukan aneh apa Den Mas? Ayo aku wis Den Mas Brotomu. Den Mas Broto terima kasih si moban dari Wis yo Ten, wis sing eling yo Ten. Aja minta kaya ngene tenan. Minten.
protein, ngemil bebas khawatir. Den Mas Brata. Ternyata kamu di sini. Den Mas. Den Mas. Ten, Apa? Sapa? kowe iki kenal apa Ten? Den Mas bakal lali karo aku to. Lho. Ora apa-apa lah mumpung edan. Bapaknya ya gelem. Bapakne kok ojo gelem ki piye? Mumpung ora sadar. Alah, iki lho anakmu kaya ngene iki. Den Mas lambene dicopot ya Den Mas. Iki kaya air ganti. Bapakmu Suwi Ten. Wajo edan. Aku ki ora edan. Aku wis eleng ya Den Mas. Wajo edan ya Ten. Kowe iki kok kenapa? Kowe iki nguyuh sak nggon-nggon apa piye? Dadi kesurupan. Aku tidak tahu. Aku mau jadi mantan bersama Den Mas Broto. Wis meneng Ten. Kowe meneng Ten. Den Mas. Tak pasung lho Ten. Den Mas, iki kurang siji medhek. Ora ada ojo. Iki kurang Hei. siji. Hei. Kurang siji. Ibu gak ikete. Iki gak dadi Den Mas. Wis potong aku wis kaya Polres. Maksudnya Cendak oh, Pak Polisi. Pak Polisi kok kaya Polres. Oh iya. Ten, Apa? rene Ten. Apa to iki ngopo? Kowe menengo tak tambani yen to ki wis titiwancimu mari ya mari. Ngene ora ya berarti kersane sing kuwasa kowe kudu edan. Loh aku ki ora edan kok ya Den Mas. Kamangka jenenge wong edan iki nek wis mentok. Udah, aku udah. Kau Den Mas. Gusti, piye anakmu kaya ngene iki? Pinten wis eling yo. Iki mimi. Mimi apa? Kuwi jamu. Mimi sapa? mbok ben mudhun siki gak tak tambahan. Kok malah Udah, jaro bapak. ayo udah bareng Den Mas. Wes yo. Ayo. Aku iki dudu Den Mas sapa? Aku bapakmu. Bapak sapa? Bapak. Suramenggala. Bapakku wis mati. Suramenggala apa Surabangsa to? Suramenggala, Dik. Surah bangsat ya kena. Heeh. Pancen kowe bangsat. As Kowe surah sapa mbuh? apa ta? Apa? Heh. Pojok. Yes. Den Mas, aku nang kene Den Mas. Den. Hey. As. Hey. Aku di sini. Ojo kegut. Hey. Wes. Kayak babi. Babi kundulmu, bapakmu wong e. Kayak ditambani. Kayak diombe. Iki lho lakone. Kaya dagelan Purworejonan iki. Apa dadi apa? Aku gede danten. Sapa iki? Bapak. Bapak. Iya. Bapakmu aku. Yo. Ya jadi senggol-senggol kayak gitu dong. Kan karo bapak nih. Iya, bapak nang kene nek pikir aku medun werna Iki iki. Mbak wis ngerti ta. Iki bapak kuwi nganti mbok sembur kaya ngono iki bapak. Sembur. Mbak, Sapa sing nyembur? Awas kowe nek turu tak sembur ngendi. Jenenge nek sembur wong tuwa nyembur ki ra elok lho, Pak. Ni wong nek domponen kae disembur kandhani. Sapa sing nyembur, Mbok? Kowe kuwi nyembur. Kurang ajar. Aku ra nyembur ya. Dilapi. Ndi? Nuwun ya. Apa? Seneng aku di anak kaya kowe. Bisa nyoto-nyoto dibule Kon bapakne. aku ya ki kepiye to ki ra iku kok kaya ngene to, Mbak? wis ta wis mari ta iki. Kenapa to, Mbak? Wis ta. Wis ya. Aku tak Eling manggon no, ana Bapak. gua genturke topo meneh. Lah, Ya, dadi apa? kowe jaga Prabu Dasamuka. Dadi ngene ya, Pak. Nek jenenge jodoh kuwi ki pancen ora iso dijaluk. Ora iso. Dadi aku pamane ora dadi karo
nurutin Mas Broto aku ya wis ra apa-apa aku ikhlas ya Pak ya. Sapa wong lanang akeh piyayi-piyayi Klaten kene akeh. Bah. Iki sapa monggo? Sinten sing ajeng ngersake daftar? Wis ya? Ya. Ya wis Pak, ngapura ya Pak ya. Yo. Hah, loh, klambimu kok ucul apa Pak? Lah tak uculi. Siapa sih nguculi? Aku wis dadi Aku yang ngono to Mbak. Aku mau loh. Iya Pak. auratku ketok aurat. Aurat opo? Aurat. Oh. Wis ya. Wis. Dana diterek iki, Mang. Hah? Ana duit. Dis- Ana duit kok tak nehi Pak Oh, nek iya. hitung selawe ya Pak ya. Ya aja selalu disemprot Aku ini nyemprot bayare larang Ya jak ngapura ora ngerti mau merucut Ya. dhewe kaya Pak ya. Wis muru arucut. Ya, ini ditutup nganggo lagu. Kaya ngeten ngapunten nggih niki kurang lebihnya seperti ini Suminten Edian sing wau sampun maringi berkah barokah kagem panjenengan sedaya nggih. Mugi-mugi ora lokak ning tambah kebyak. Amin nggih. Lagu selanjutnya Lagune iki mau capek gunung dibajurke lho, ora iso aja medun. nah kono do nembang aku tak leren sikik aku. Sel. Nyembur iki ya kesel ya. Ya. Wis sadar Mbak Tatin. Dek zaman kejuang jarang kelingan saiki ana
Mas Gading. Nggih. Nggih, sampun sekeca